sembah ngiring ulun kapurpa risang amur bengrat sahanan ingkang mring kanan siing tasih mawe puka kang sawega masiring telahan juang kanan mamuju ngewang Sinarta panggling gumurdu mring nyuwang sukma kawekas ulun tinar buka piwaraning kandha kena pinlangening budaya luhur mrih dadya tepa palupi marsudi tateging dharma ing reh kautaman purwakaning kandha linarik runtuting basa donga kuna ngemusu rasa yen naras saya karaos mulat sarira hangrasa wandi uruhing diri rasa remangsa mangsani lir jalma angila kaca jarweh wis runakup caing carita ala becik wis gumelar jroning pagelaran Yoga Jatria merisane pagelaran inggit purwa saya candra ndarum Hyang Kartika wis kinurba kodrating kawasa sahari ratri angedri bawana prawateking duksina gilur gemandi temadati petanganing dina sasi awarsi windu kang sarta abad Tatung lantang kartu mangkar toyo sini rambun toyo Jawa pating rembya dado pandeng kutu-kutu walang atuku burun-burun yang burun dadu beranan tanpa wijalan padang terawan sinar sang bang renang kang harus umur bawani jagat mungging jagat wetan tumungup-mungup mungging kalingan wukir abang merengangah ngamun keksi ayah dilat-dilato bumi saya tangu sumur busang jibang arko katon semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kapur bawan sinari sang jibang basonto tanam tu katon ijo royo-royo amangku gunung enggang biru moyo-moyo pucuk ing gunung ki mulan gendanu kasira ing Praban Sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula tasih dene Luarsa ngopi buka garap Tegal sawahe anglu ursula tatono pedhote sinambi sendonan
sesindenan mikul karo lungguhne anggiring raja kayane sawanara pirembagan Samarumbangi. Sang Hyang Argasa Sitangu saya inggil wis katon mula sinari jagat durung blapapat lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang sami rebut brata, rebut uja, rebut kukuwung. Parandiri tatan wonten ing amadhanku ing praja negari ing Yawastina. Ya negari Ngastinapura. Ya negari Nguru Janggala. Ya negari Liman Benawi, ya negari Gajahhoya. Apanjur kira pambukaning kandha sareding mangke krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra binanglangut kang tanpa pagut. Pekating paninggal kapanto urut ing Cakrawala. Wane-wane jagring wisi sawane kinebing jurang corong kinebung guwa sirung. Kenarya sesuh beksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwuh ngrembuyung royo-royo karang kitri rewi-rewi ron klapa. Bumi subur pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawiyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok. Lampahe toya mijil saking sendang wening tirtane line pinara para planit nampi wadhuk binentung-bentung kinara pangilane sawah nyang pategalaning nara kesema. Mokal panguleng tetani bebasan datanama bumi sanjeng kangkeng sela. Sedaya tinanduran kang murakapi mandya Bathari Sri. Anglar pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangka Pratiwi. Pategal nggo beljeng kang godhongane ambek wae nganti kaya manglung-manglung bibitane. Polo kependrem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadotan kuciwa sinawi tukulan kang mawi kesarasaning diri. Ingon-ingon aja kaya itewen sansaya ngrembug lampun siang aglaring manggonan. Lamun wanci sarep surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Tatan ana carane kandhang nganggo nancing palang labet tebi saking tindak Durjana Cudi. Samya sayek saeka kapti karo ring nusa bangsa tuwin negari ing Yawastina. Wana go ngimbang gunung anggur rinaksa melestari run tumurun arah tumrap. Sadya dadi huru-huru kaning lengkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya sambet ing sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya winada wida anane mumat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji semapan jatung jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negaring Yawastina. Nalika semula lagi manjing marang jaman Kecana. Panjang punjung pasir pak pawukir Lojinawi gemah aripah Kartotata Raharja. Dasar negara kang gedhe bori padhang jagat dhuwur kuset turta adu kuncarane. Turta kasusuring manca praja lasin enta wau. Ingkang asta pusran ngadil bangsa negaring Yawastina. Anenggih menangiro den ucapna dasa namaning Sang Nata Dasa 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Kalimataya. Ya Sang Nata Prabu Puntadewa, ya Sang Nata Gunatali Krama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka. Purnaning Baratayuda dadya tetenger. Purnaning jaman Purawa gumantil lampan maha prasantika Parwa ingkang winastan jaman Karimataya. Pramila pambukaning kandha murwakani ganjaring carita bebasan upaya 100 datan cangkep sedasa. Mung Sang Nata Prabu Puntadewa lenggah wonten samadaning dampar jana negari Ngastina. Kilir gumanti Sang Prabu Duryudana daya nguni. Nalika semanten datan mantra-mantra sipating Bathara Ayah Sang Hyang Bathara Darma Ngejawantah. Binayang bayang sang janing Mura Hapsara Hapsari kawis ketingal panggung ketanggung Jaka paloro-loro pandher kang samya semewa yayah roping samudring dedharatan. Datan kanton biswanipun Sang Hyang nung tetunggiling praja negari Ngastina. Menang nirudan ucapna dasa namaning Sang Nata Dasa.
ingkang arsa lenggah wonten samadyaning pasewakan negari Ngastina nenggih satra ing Banjar Jungut Sang Raden Harya Werkudara ya Raden Bratasena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga ya Sang Ganda Wastratmaja tu Sang Raden Werkudara alenggahi kasatriyaning Sang Raden Durasasana sawarga duing pundi Sang Raden Werkudara mengkaraken pinggaipun pamadya Pandhawa saturing bana keling nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kunti Wibadsa ya Sang Setya Margana ya Kumbang Ali-ali ya Risang Pamade Satra bagus tanpa cacat pengawati Tirtagaya Teja kasinungkan gelar lelananging jagat lancuring bawana pramila datan wonten kantun aja kejamak lumrahing titah sawantah ananging widodari uga kawengku garpa dening pamadya Pandhawa Sang Raden Arjuna kadarokasan ingkang lenggah wonten sapepenganing Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Kalimataya nenggih waragil Pandhawa Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa nalika semanten pepandir Sang Ya para kawula samya gandeng pasisiran jejel Ariel rapet pepet bibit prasasata pandhenggul datan posela laber sekadang morose boeng jawi amludak gendira ronteng bulung-bulung keterangan danu nyayem mondeng mangsa labuh payung megar mendu jamur barat ing mangsa rendeng tumbang ngarep jating karen mangsa katiga parandene tingal gedhem jinemadan ing pasewakan negari ing Ngastina nadan kudhuan tatan ngobah samira tatan wampaka biarsa ungling pradangga miwah pangling Maranggana Sigra Anambi Rawira Nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadhiraken dening Pandhuting Cemara Sewu nenggih Sang Tapa Begawan Suryananta ya Sang Wasijaladara pramila katingal tidhem madaring pasewakan negari Ngastina nadyan tatan robane walang alisik arsa medhar sabda Sang Prabu Puntadewa dada kumanggule wijiling pandika Sang Prabu Kalimataya ingkang dering kababaring lisan langening dalan jiwana kelar bantan moncar
tinon ler kekonang surem sorotetan makjang kasar lan majaring kasar lan majaring ornamen kekono dasaring mangsa katiga Sri Tinon neng base wakan busana maneka warna Myang pancra Sarawaragma Ranggeng manek nara Narawata Obro prabanya kang su mirat kenyaring teca laliwaran
lajeng sireng radet wimbo kekandha mrek mi tiuping ma aroto manto saparan mangambar kongas lamun sira angga guru kaki hamilya manungsa kang nyata enggang becik martabate sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan arangi syukur oleh wong tapa enggang was tan mikir pawehing liyan iku pantes Guranana kaki sartane kawruhana Niwang Agung muga ngayomana marang praja negari ing Yawastina saisinipun. Nun mangke Kaka Prabu Sarawa Paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna
Arawuh wonten Praja Negari ing Astina ingkang putrapun Kalimataya ngaturaken asung budya pangastawa pasegan panakrami mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna, Kaka Prabu Ndarawati. Jagat mangestu wayah para jagat. Kawula nuni ninggih Yayi. Sakalengkung paduka Yayi Prabu Kalimataya, Yayaji, amiji dumateng wiswanipun ingkang Raka Ndarawati. Asung pudya pangastawa pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi. Akarya bombong jasmanahipun ingkang Raka Ndaraka. Yayaji, mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka Mugya Kunjuk katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma, Yayi Prabu Kalimataya. Kaka Prabu inggih. Mboten langkung kula tampi akarya Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darmakusuma Kaka Prabu mboten langkung kasekecakna anggen paduka lenggah wonten Praja Negari Njawastina menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi sampun mboten kirang prayogi anggenipun ingkang Raka lenggah sowan wonten Praja Negari Ngastina. Yayi nun mangke Kakang Penemban Surigananta, Kakang Penemban Jaladara ing Cemara Sewu. Sarawuh paduka Kakang Penemban Surigananta wonten Praja Negari Njawastina ingkang rayipun Darmakusuma ngaturaken pasegan panakrami tuwin mambagya raharja mugya kunjuk Kakang Penemban Surigananta. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Ya jagat pangastungkara. Wayah para jagat Patendra Jaladewaku. Yayi Prabu kawula ninggih Yayi. Sakalangkung paduka Yayi Prabu Kalimataya, Yayi Prabu Darmakusuma. Amiji dhateng pisanipun ingkang Raka ing Cemara Sewu. Sowan kula mangke wilujeng tebih saking Rubeda kalih sing sambikala. Pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi akarya bombong diasmanahipun ingkang Raka ing Cemara Sewu. Yayi Prabu, mboten langkung ingkang Raka ing Cemara Sewu ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugya katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayaji, Kakang Penemban inggih sampun ingkang rayi tampi akarya bombong diasmanahipun ingkang rayipun Kalimataya. Mboten langkung mugya kasekecakna anggen paduka lenggah wonten Praja Negari Njawastina. Kakang Penemban, Yayi Prabu kawula niki sampun boten kirang prayogi anggenipun ingkang Raka sowan ngabyanturan ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayaji. Wah. Criteng kakangku Kresna kakangku Ndarawati, sarawuh Kresna kakangku ning Praja Negara Ngastina. Warakudara ngaturake sembah Warakudara Tampanana. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Dimas Warakudara ing Banjarjungut. Ya, Warakudara tak tampa. Siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora lihat pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadake jimat ora liwat prayogana pun mulunggu. Ngadhep ana ngarsane barep kakangku. Criteng kakangku, kaya wis ora kurang prayoga Werkudara. Wah, Surigananta kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara ya, siadhe atur bekti kalamun kakang. Ora lewat pangestunipun kakang ing Cemara Sewu wae Tampanana Werkudara, Banjarjungut. Yo, tak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nonggon mulunggu. Arawuh ana ngersane barep kakangku. Wasi Jaladara kakangku. Kaya ora kurang prayoga Werkudara sawanipun kakang ana ngersani Yayi Prabu Kalimataya. Bratasena. Nun mangke Kaka Prabu nadyan ingkang rayi ing Bono Keling. Pun Arjuna ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Arjuna ing Bono Keling tak tampa. Ora liwat pangestu sartane pamujinipun Kakang wae Tampanana Dimas.
Kawula nuning nggih sampun ingkang rayi pundi karya jimat pariben dayana ing kasantosan. Koko Prabu mboten langkung kasekecakno lenggah paduka. Arjuna kaya wis ora-ora prayoga yayi. Kakang Penemban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Penemban ing Cemara Sewu. Arjuna ya tak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang wae Tampanana. Kawula nuning nggih sampun saged anggen kawula pundi. Mugi kasekecaken lenggah paduka Kakang Penemban. Ya Janaka kaya ora kurang kepenak. Wah lah. Janaka wonten timbalan kang adawu. Kowe saiki wis pindah kesatrianmu mapan ning Bonokeling. Iya, pamuji paduka. Saksurutipun Kakang Mas Tirtanata samangke ingkang rayi pun Arjuna ingkang nglenggahi kasatriyan Bonokeling. Yo, Arjuna. Wong saya tuwa yuswamu kudu luwih menep. Inggih. Aja ngasih mengko tumindang kang ora prayoga. Tumindang kang boten prayoga liripun nganti kaya kowe iki ora usah dadahi tok-tok ora ngerti, kowe ora usah dadahi tok-tok lali. Kowe iki wis tuwa, senajan kowe wis tuwa mesti isih akeh sakathing wanita ingkang tansah kayungjun marang bagusmu kuwi Janaka. Inggih Koko Prabu. Mula kang saka kuwi. Gandeng yusmamu kuwi wis saya sepuh, yusmamu kuwi saya tuwa, kowe iki ndhe putu. Lehmu medhok kuwi lerenana. Inggih. Kakang Penemban ngestaken dawuh. Mboten langkung kula namung badhe mundi dawuh paduka Kakang Penemban. Boleh kakangku. Werkudara piye? Wah, jlamprong ki tuwekan. Ya. Ora mawas karo yuswane. Ora mawas tegese piye? Dek iki ning prapatan Negara Ngastina. Enek wong wedok loro boncengan numpak pit. Wah, Janaka wis iso bedhek. Bedhek piye? Kae mesti. Wah, papat loro Apa kuwi? Kakang Mas Werkudara menika mbok sampun kados mekaten. Wah, kowe kaya apal-apale. Apal mawon wong kula menika sedaya. Ukuranipun menika sedaya ingkang rayi mengku. Janaka kaya isih kaya ngono wae kok. Koko Prabu sampun. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Najan ingkang rayi Mandharaka ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yaya Adipatine kula sedewa tak tampa ora pangestunipun Kakang Tampanana. Nok nggih. Kakang Penemban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kakang Penemban bekti kula katur. Yaya Adipatine Mandharaka. Nek kula sedewa pinten tangsen. Yo, Yayi tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana. Ana nggih Kakang Penemban. Mboten langkung kasekecakno lenggah paduka. Yo, kaya ora kurang kepenak. Yayi Adipati nek kula sedewa. Nun mangke Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma tadah wadana. Wondene dinten sak mangke. Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi boyong irawipun wonten praja negari Ngastina mesti kemawon damel kejot manah paduka Kanjeng Koko Prabu wondene beneh lan adat ingkang sampun kelampah. Dinten sakmenika ingkang rayipun Kalimataya nglempaken sangjaning para kadang Pandhawa inggenipun sampun nindaken boyong wonten praja negari Ngastina. Koko Prabu pramila sampun ngantos ing sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu nggadahi panyakraba ingkang boten prayogi estunipun anggenipun ingkang rayi amboyong irawuh paduka ngaturi tedhak Koko Prabu Sri Bathara Kresna sekalian Kakang Penemban Curigananta saestu ingkang rayi namung badhe sapirembagan kelawan paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi wonten timbalan mesti kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang rayi ingkang Raka Indrawati. Wondene dinten sakmenika paduka Yayi Prabu Kalimataya ngawontenaken masewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Kula nuwun sewu. Maling sak mangke paduka Yayi Prabu Darma Kusuma
tigang hari kapengker ingkang tindak wonten Praja Negari Ndarawati pramila damel bingung manahipun ingkang Raka Ndwaraka. Nanging senajan to semanten Yayi, gandeng ingkang Raka ing Ndarawati menika minangka dados pujangganipun para Pandhawa. Pramila senajan to ingkang Raka menika katimbalan wonten ing wancirina tartentu kula mboten badhe suwala. Najan to wonten ing wanciratri ingkang Raka menawi kedah sawan wonten Praja Negari Ngastina tartentu ingkang Raka ing Ndwaraka kedah prapta wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayi Prabu iki semanten ugi ingkang Raka ing Cemara Sewu kagiat setaning penggalipun ingkang Raka. Yayi malah gandeng samangke ingkang Raka ing Cemara Sewu sareng kaliyan Yayi Prabu Ndarawati sampun prapta wonten Praja Negari Ngastina. Pramila saking mekaten malah ingkang Raka pun curiga nanta nungsung mawarta nyadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayi Aji Koko Prabu kula nuwun sewu kalpatan kula tandhah wadana estunipun anggen ingkang rayi angaturi rawuh paduka menika kula namung badhe sapirembagan kelawan paduka gandeng rikala semanten ingkang rayipun Darma Kusuma sampun wonten rembag kalian kadang-kadang kula para Pandhawa bilih ingkang rayipun Kalimataya sakmangke bakalipun lereh keprabon lengser mandhap saking dampar Kecana Negari Ngastina. Ategesing sakmangke ingkang rayi mboten dados nalindra wonten Negari Ngastina malih jernyatanipun anggenipun ingkang rayi lenggah wonten dampar Kecana Negari Ngastina menika mboten tentrem penggalipun ingkang rayi. Amargi kula nuwun sewu anggenipun ingkang rayi lenggah wonten ing dampar Kencana Negari Ngastina anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun para pepunden. Tur malih kula nuwun sewu dados nalindra menika awrat sanget kedah saged amompong hamangku sagung para kawula dasih kamangka Puntadewa inggih Kalimataya menika sampun tuwa ingkang rayi menika sampun ndungkap yuswa ingkang rayi menika sampun boten kaya kados dening wekdal ingkang sampun kawuri. Pramila Koko Prabu ing sakmangke ingkang rayipun Darma Kusuma inggih ingkang rayipun Kalimataya sampun sapirembagan kaliyan para kadang Pandhawa bilih Negari Ngastina bakal katuraken mring turasipun para Pandhawa malah keporing sakmangke gandeng paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten mriki kula suwun iga pamrayogi malah kepara kadangipun ingkang rayi sekawan ingkang sakmangke purun lumintir keprabonipun ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu. Wah, criteng kakangku ya. Wis sapirembagan antarane Werkudara Jelamprung apa dene kula sedewa. Alamun to Puntadewa kakangku ya Kalimataya bakal lengser keprabon, lereh keprabon saka negara Ngastina. Teges bakal mudhun saka dampar Kecana Negara Gajahaya. Jalaran pancen tak pitung-pitung anggone Pandhawa mukti ngawibawa ana ing Praja Negara Ngastina iki padha karo nglungguhi kasa gumelar kuwi ingkang sepisan ping pindhone anggone para Pandhawa lungguh ning Praja Negara Ngastina iki ancik-ancik marang kasangsarane kadang-kadangku para Sata Kurawa. Mula kang saka kuwi Kresna kakangku ndak jaluk pamrayogamu sarta nindak jaluk supayane kakangku sakloron jlitheng podine bule iso menehi pamrayoga sartane malah ngrumaja ingkang dadi karepane para Pandhawa. Kresna kakangku anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mrih sekar katon
Maweh araras ratnaning driya jagat pangestu Kurwajak loro jagat Yayi Prabu Kalimataya wonten nimbalan dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu prasasat kadhedhene katempuh ing Samirana manahipun ingkang Ngraka Indrawati jaran midhanget ing dados pangandika paduka Yayi Prabu Kalimataya Yayi estunipun ingkang Ngraka menika ugi mangertosi bilih jatosipun kawontenan paduka Yayi Prabu Kalimataya mriku ingkang sakmangke sampun boten kiyat anggenipun nglenggahi dampar kencana negari Ngastina. Jalaran metang kanthi nuwun sewu sarana yuswa paduka Yayi Prabu Kalimataya menika sampun kaladuk sepuh pramila. Tartentu menawi piyai sepuh menika anggenipun maranata kamrajan negari Ngastina sawijining negari ngayomi sagung para kawula dasih. Tartentu ugi sampun kathah sudanipun, sampun kathah kirangipun. Yayi, ingkang Ngraka ing Cemara Sewu tartentu ugi sampun mangertosi miwah kula sampun saged nampi ing dados pangandika paduka Yayi Prabu Kalimataya. Ing mekaten Yayi, ingkang ing Ngraka Indrawati lair lan batos rumajangi bilih paduka Yayi Prabu Darmakusuma badhe lereh keprabon. Jagat pangestu Ngrawayah Bathara jagat Koko Prabu wonten timbalan mitarat pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menawi ngaten paduka sarujuk kaliyan menapa ingkang sampun dipun rembag dening ingkang rayipun para Pandhawa. Babar pisan lair lan batos kula sarujuk Yayi Werkudara barep kakangku apa sabanjure kepiye? Wah Werkudara mung kari manut jernyatan ingkang duweni wewenang Purbawasesa tumrap abang ijone kanan negara Ngastina kuwi mung barep kakangku. Mula dawuh sabanjure kepiye aku mung kari manut sing dadi ngendikane Puntadewa kakangku. Koko Prabu Kresna. Kula wonten maring dawuh Yayi. Maling sakmangke gandeng paduka sampun sarujuk. Malah kula suwun kinten-kinten menawi miterat pamanggih paduka Kanjeng Koko Prabu sinten to ingkang pantes luminder keprabonipun ingkang rayipun Darmakusuma. Yayi wonten timbalan menawa mboten prayogi menawi ingkang Ngraka ananting dumateng kadang paduka pun para Pandhawa sekawan inggih menawi ngaten ugi langkung prayogi Koko Prabu Dara jeneng kakangku apa? Yen to siadi kira-kira dadi Nalendra lumintir keprabon Yayi Prabu Darmakusuma ya Yayi Prabu Kalimataya kira-kira siadi sagopara. Wah ora sudi tegese piye? Wagah Werkudara ki wis tuwa, Werkudara ki ya wis keladuk ya sewaku nganti dadi kaya mangkene kananku aku wis beda sartane aku wis ora prayitna wis ora padha karo kananku sing wis-wis. Mula yen to mbab jelitheng kakangku nuding aku supaya anakku lumintir keprabon barep kakangku lair lan batin Werkudara ora sarujuk. Arjuna wonten timbalan Koko Prabu yen to siadi dadi Nalendra ning Prajanagara Ngastina kira-kira kepiye? Kresna wonten dawuh Kakang Menemban nek rumangsaku rasa Janaka sing dadi ratu. Lho, nuwun sewu wong neter dhateng ketrimaning gesang. Ora sah.
Janaka ora sandasa diteter ketrimaning uripe. Lho, dasaripun napa? Coba to. Apa kelakon yen to ngasi mengko Janaka wis lungguh Damparcana negara Ngastina? Apa kelakon kawulane padha melet-melet, padha pating blasah mung mergo Janaka sing luwih ngeboti wong wedok? Kula nggih Koko Prabu ning tegesipun nak kula menika ora tegese-tegese. Wis pun Kakang ora mathuk satane ora sarujuk yen to Janaka sing lumintir ke Prabu Yayi Prabu Kalimataya. Lho lajeng sinten Koko Prabu? Wong nuwun sewu, Yayi kembar menika sampun lenggah wonten ing Kadipaten Mandaraka. Kresna wonten dawuh prayogane negara Ngastina diaturake ana ing Turas Pandhawa. Akeh para wayah-wayah Pandhawa iki sing padha mbok menawa pancen kepengin neter kelawan ketrimaning gesange. Nggone kepengin lungguh ana ing Damparcana negara Ngastina. Yayi Prabu, wonten timbalan Koko Prabu. Ingkang Raka nembe kemutan. Bilih rikala semanten ingkang Raka Indrawati nampi sasmitanipun para Jawata ingkang rikala semanten maring dawuh lan ingkang Raka Indraka. Inggih menika Sang Hyang Narada ingkang sampun paring sasmita kelawan ingkang Raka saderengipun wiwit perang ageng Baratayuda. Inggih Koko Prabu kados pundi? Wasipun ingkang Raka dipun maringi dawuh miwah ingkang Raka dipun maringi wujudipun inggih menika Jitapsara utawi Wedha Jitapsara ingkang isinipun bakal katingal kados pundi lampahipun perang ageng Baratayuda lan kados pundi wusananipun. Ngendikanipun Hyang Pikula Narada ingkang pantes nerasaken turasing Ngastina mboten sanes kejawi inggih menika namung turasing Pandhawa ingkang ibu saking Wirata miwah bapa saking para Pandhawa. Kamangka nuwun sewu. Turas Pandhawa ingkang ibu saking Wirata bapa saking Pandhawa menika inggih menika namung atmajanipun Nabi Manyu. Inggih menika pun wayah kula inggih putu kula pun marikesit. Lan nalikanipun nampi wahyu purba sejati ingkang nampi wujuding wahyu patih menika ingkang Raka. Pramila ingkang kedah dados patih inggih menika Turas Ndarawati inggih menika anakipun Samba. Inggih. Kresna wonten dawuh Koko Prabu. Apa yen to mengko parikesit kelakon jumeneng nata ning Prajanegara Ngastina apa ora jeneng mirang-mirangke? Lho, mirang-mirangaken kados pundi? Parikesit umur isih 14 taun. Sartane parikesit kuwi bocah sing durung bisa ngayomi marang Sagung Kawulodase. Apa ora mung bakal murat marit kanane para kawula ning Prajanegara Ngastina? Koko Prabu utawi Kakang Penemban, piye Kresna? Menawi Nalendra Muda jumeneng nata wonten salah sawijining negari menika kedah wonten kamituwanipun. Kudu ana kamituwane. Iye. Kamituwa ingkang sakmangke badhe inggih menika tansah anjamangi saklaku jantranipun Nalendra menika kula inggih mboten sajane mung wayah paduka pun marikesit. Olah. Ngono Kresna. Inggih. Wah ya wis ora dadi ngopo. Ternyatane ora bakal kangelan yen to parikesit ingkang isih yuswa 14 taun. Mengkone bakal madheg Nalendra lumintir ke Prabu Yayi Prabu Darmakusuma yen to ana kamituwane sing jagani pun Kakang ora ndadekake perkara. Inggih Koko Prabu. Banjur sapa ingkang bakal dadi kamituwane Kresna? Mitra sasmitanipun Hyang Pikula Narada nalika semanten boten sanes kejawi namung paduka Kakang Penemban Suriganata ingkang dados kamituwanipun. Bela Kresna wonten dawuh aja edan lho kowe. Lho, edan kados pundi? Aku ki wis tuwek. Aku wis marep mangan gembalaning jagat legiasining kanan. Aku ki wis ora arep dadi ratu. Aku wis lereh keprabon saka negara Mandura. Aku wis ngracut busana Kanalendran tumuling ngrasuk busana kabrahmanan. Malah siadi dawuh karo pun Kakang aku kon ngetutke ratu ki anggepe piye? Nuwun sewu to Koko Prabu, menika sampun dawuhipun Hyang Pikula Narada. Lho la iya, ning rak pantesipun Kakang ki kon leren to Kresna. Pun Kakang ki mung pengin leren, pun Kakang mung pengin sareh, mung pengin semeleh.
Aku ki wis jeleh nyawang kanane para kawula. Aku ki wis jeleh nek kon ngayomi sangganing para kawula dasih. Nuwun sewu ingkang ngayomi kawula dasih menika parikesit. Lah iya nek rak pun Kakang to kon dadekke kami tuwa. Pikiran wong tuwa to kon ketayalan ngetutke bayi wingi sore sing lagi umur 14 taun kon madeng nang ndering Prajanegara Ngastina. Pun Kakang ora sago Kresna, pun Kakang ora sago. Wegah, curigana ta wegah. Koko Prabu piye? Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kersa inggih mboten napa-napa. Nanging nuwun sewu lho Kakang Menemban. Menawi sak mangking ngantos wonten welaking Jawata ingkang dawah wonten ing pertapan Cemara Sewu kados pundi? Menawi ngantos sing sak mangke paduka Kakang Penemban mbadal dawuhipun para Jawata minangka dados kami tumanipun parikesit anggenipun nenggah wonten Prajanegari Ngastina. Menawi ngantos Kakang Penemban ngendika Kresna aku ora gelem dadi kami tuwa sing tansah ngetutke kelawan sak laku jandrane parikesit nggone ngayomi sangganing para kawula. Mengkene enten barang jedhot teng pasuryane paduka ados pundi? Ya aja meden-medeni ngono kuwi to Kresna. Lah pramila menika sampun dados dawuhing dewa kok paduka badhe mbadal dawuhipun para Jawata menika ados pundi? Ya wis. Mbangane kowe ming ceramah wae aku wis manut wae Kresna, manut. Paduka kersa dados kami tuanipun parikesit. Manut. Gelem. Iye, maring kersa inggih sampun. Ya wis. Yayi, wonten dawuh Koko Prabu. Sakmenika sampun tarwaca bilih ingkang badhe lumintir keprabuan Paduka Yayi Prabu Kalimataya inggih menika pun parikesit inggih wayah paduka. Inggih majanipun Abimanyu. Lajeng supados sing sak mangke salaku jantranipun parikesit anggenipun madeg Nalendra jumeneng nata wonten praja negari Ngastina menika sageta jujur sempulur ingkang samangke badhe dados kami tuanipun parikesit boten sanes kejawi namung Kakang Penemban curiga nonting Cemara Sewu. Anak nggih ngaten to Kakang Penemban. Iya Prabu Kresna. Wah kesel tenan ya aku kuwi. Wis tuwa aku kuwi madeg pendhita karepku arep sareh malah kon ngetutke ratu. Padha karo aku madeg Nalendra meneh. Kakang Mremban mbok sampun to. Jarene dadi pendhita kok mingger sula wae. Ya wis. Cah kok ya ngono iki. Wis tuwa ora mikirke karo pun Kakang. Udutku kuwi wis tak suda. Mergo le paru-paru kuwi saya ora kuat. Kowe malah ngakon aku dadi kami tuwa barang. Kami tuwa. Padake kelurahan apa piye? Kresna wonten dawuh Kakang Penemban, aku saguh dadi kami tuwane parikesit. Nggih. Ning aku njaluk sartane aku njaluk syarate. Syaratipun menapa Kang Penemban? Ngastina kudu tentrem. Mergo ngene, isih akeh trubusaning satru telik Mangendrajala. Sartane isih ana Turasi Kurawa sing ora nrimake patine wong atuwane Yogi para Kurawa. Kepareng paduka Kang Penemban kados pundi? Yen to mengkono pirangane Turas Pandhawa ingkang ketemu kelawan Turasi Kurawa ndak jaluk supayane dirangkul, diraketake pasrawunge, aja dipiloro apa meneh dipateni. Nanging yen to wis ngeyel, wis nampik pitutur becik, wis wegah nama warah, ya kudu diadilke. Ngono ya Kresna? Inggih. Kakang Penemban inggih. Wis ngono wae. Aku tak mikir piye carane lehku arep dadi kami tuwa Nalendra. Lho, kedahipun sampun boten menggalih melih. Jenyatanipun paduka menika sampun mangertosi anggen kados pundi. Amengku kebawat keperintah negari Mandura. Seprana-seprene negaraku ki ora tau ngenekke acara apa-apa kok. Acara mriku ana apa to? Nang negara Mandura ki kahanan dhisik ora tau tentrem. Maksiat sansaya Marajalela. Marajalela Kresna. Para kawula padha manembah dipringgake ora gelem. Tumindak ala, tumindak maksiat sansaya ambabi wuta. Pak judheg to aku. Kok nek nganti kahanan negara Ngastina kaya ngono piye? Sampun to kok Prabu wong dereng kelaman kok. Sampun ngendika kaya ngoten niku. Ora kok Prabu. Aku wis pendhita. Kowe nganggep aku ratu ngono apa piye? Ha inggih kula mrika sengaja
Wong paduka mriku badhe dados kami tuanipun mari kesit. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menawi ngaten sampun cetha anggenipun badhe lumintir keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya. Inggih menika pun mari kesit. Pramila supados yak mangke ngraka suwun kanthi sanget. Para Pandhawa kedah tata-tata samata ing gati sawega ing diri. Samangke badhe ngleksanani lumat dening mari kesit anggenipun badhe jumeneng nata wonten negaring Yawastina Yayi Prabu Kalimataya. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraget nawang sesangka nawang sangka Nalendra mbek marosing sanggatri kumulung Katri kumulung mangrompak ing wadya Porto kororeh kiri nang kono magawe kelahira wang-wang menawi ngaten ingkang rayi kantun nderek Kresna kakangku Werkudara piye yen to ngono dawuh clitheng kakangku walilanana aku ngawe putu-putuku para putu-putu Pandhawa supayane jaga satane ngrondani kanan Prajanegara Ngastina aja ngasiyana telik Mangendrajala trubusaning satru ingkang mengko bakal ngubak-ubak bebutek banyu bening katentreman Prajanegara Ngastina. Werkudara mangkono luwih prayoga. Ya. Mula kang saka kuwi barep kakangku aku njaluk pamit bakal ngawe sangjaring para wadyabala sartane para anak-anak utawa putu-putu Pandhawa ingkang wis padha mapan ing Prajanegara Ngastina supayane ngrondani jaga kanan Prajanegara Ngastina nggone bakal lumadi putuku paregesit bakal lungguh dampar Jananegara Ngastina. Ya kadangipun Kakang Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ya mung puja-puji pangestunipun Kakang wae tansah gampang iki lawan tindak isi adi Werkudara. Sura
mendak alon tata trap silanira ngajamaken astanira ngalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Koko Prabu wonten dawuh Yayi prasasat kadidene angentosi sileming Malawa gabus kumambanging Sela Kresna ngentosi benjang punapa lereh kaprabonipun ingkang rayipun Darma Kusuma inggih pun Kalimataya. Yayi wonten timbalan sampun ngantos waskwata salebeting penggalih Paduka Yayi Prabu Kalimataya jernyatanipun mboten dangu malih wayah Paduka pun parikesit ingkang badhe luminder keprabon Paduka Yayi Prabu Kalimataya. Awit dinten sakmenika ingkang ngraka sampun badhe bidhal tumuju wonten ing Saptawarga sowan ngarsanipun Hyang Masuwapati. Inggih menika supados amboyong. Inggih putu kula pun parikesit sareng kaliyane Hyang Kanjeng Hyang Utari prapta wonten Praja Negari Ngastina tumuling samangke paripeksit badhe kajumenengaken nata wonten Praja Negari Ngastina. Koko Prabu inggih lajeng tindak Paduka tumuju wonten ing pertapan Saptawarga benjang punapa Koko Prabu mboten ketang sambung borcolok lintang tumuling kang raka badhe bidhal dinten sakmenika mboten langkung ingkang rayi namung nderekaken tindak jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu iya Yayi nyuwun pamit madal wasilan. Yayi Adipati Nakula wonten dawuh Koko Prabu bubarno kang padha siba ingsun kundur ngedaton nonton ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kembar Nakula saduwing Mandaraka kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi. Purna gati ning mananggilan Arsa Sang Nata Prabu Kalimataya kundur kedaton njluk saking dampar kusana kinabet gambaran gadhing kadharaken Sang Jaring Purumban Cedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pacaring kemrabut kawya saking Mandra Tindaknya Sang Sri Naranata yen ta Cinandra pindha Jawata kairing Widodara Widodari. Sun
ning alang jaran klaret wean rasa joget Pono sabdaring Sang Nata Prabu Kuntadewa anggenya lenggah siniwaka wonten samadhaning Damparcana negaring Jawastina mandhap saking dampar keprabon kairing para mban jedhi Sang Prabu Kalimataya tumuli manjing wonten samadhaning sanggar pelanggatan ing ciptarsana nuwun marang ngarsaning Hyang Mahanasa nyuwun pitedah babagan kawontenan lampan wonten praja negari ing Yawastina nalika semanten wis sambesem dupa menyang Ratu Sang Prabu Puntadewa den besem setunggal kirang marem den besem malih dupa kalih den besem malih dupa 3 ngantos 13 dipun besem sak kerdus-kerduse nalika semanten ngantos ganda ambabar arum saindenging sanggar pelanggatan candri Sang Prabu Kalimataya arsa nglempaken sang jaring para mban jedhi kuku sing dupaku melun ngeningken tiasang abake pinengku sagung jajan nanging sangatangi kepe sang rasi kaneka putra kangan slok saking wiyati ing tan kawisa manjung wisanggan sang arum kena ganteng kocap wonten ing alun-alun negari Ngastina niki Sang Raden Arya Werkudara ngawi sang jaring para wayah Pandhawa kadheraken dening Pandhita Cemara Sewu Sang Begawan Surigananta pating bleber pating kaya banyu bleber ing daratan
Timur. Sorry. Mundur sang Muratyana mate Canging prawadya bala Posur tambur myang suling papandhen calutak Mewa bandera kandha warna Indo Jalatian Asri Kawuryan Ong Kanjeng Paman Penemban Surigananda ingkang putra Cumadung dawuh Kanjeng Paman wela Kosik iki lha kok dadi praupane padha karo Setyaki kuwi kowe sapa? Kula atmajanipun sawarga Kanjeng Rama Setyaki kula pun sanga-sanga iki Jayasanga. Walah. Lha kok padha plek karo anake Werkudara. Surigananda kakangku piye? Iki kok padha karo Setyaki iki piye? Jan sing dienggo Setyaki. Lah ngopo? Oh ngono. Ya. Kula mriku atmajanipun Rama Setyaki sawarga. Yo nggih anakku yo. Kanjeng Hyang kula Cumadung dawuh Kanjeng Hyang. Wah, ora pangling putuku dhewe Wisabajra. Kanjeng Hyang. Kula Cumadung dawuh timbalan paduka Kanjeng Hyang Surigananda. Yo, Wisabajra yo. Kanjeng Hyang. Ingkang wayah Cumadung dawuh. Gusti, aku nyawang kowe lha kok dadi tanpa beda aku kaya nyawang Gatotkaca kowe sapa? Kula mriku atmajanipun sawarga Rama Gatotkaca, kula pun Sasi Kirana. Wah, Sasi Kirana. Porme kok iso padha. Sing bedake ya mung bokonganmu, Sasi Kirana. Kanjeng Hyang Cumadung dawuh. Kanjeng Hyang kula Cumadung dawuh timbalan patu Kanjeng Hyang Surigananda. Sapa iki? Padha karo Antarja, kuling wayah pun Danurwindo Kanjeng Hyang atmajanipun sawarga Rama Antarja. Wah. Mbah Kakung. Simbah. Mbae, Mbah. Dara. Bule kakangku piye? Kok ana bocah mbah-mbah iki sapa iki? Wah. Anak kucluk. Sapa? Anak Antasena. Anak Antasena, Jayasena. Piye, Mbah? Aku nyadong dawuh timbalane Simbah. Karsa. Mbah Krama Paing nyadong dawuh timbalan, Mbah. Jayasena ya. Wah, lah kok ora beda karo bapakne Antasena ki wong dlogak-dlogok. Antasena kae wong gladuk, lah kok kowe padha murang tatamu le. Karang banyu kiline medhun, Mbah. Sing patut dicurigai iki kudune Pakde Gatotkaca karo Pakde Antareja. Coba wong Simbah Werkudara ki ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Anake sing ora iso basa, ora iso ndodhok ki ming Bapa Antasena almarhum. Lah aku ki nunggak semi karo Simbah Werkudara ora iso tata krama. Anu almarhum Bapak Antasena ora iso tata krama, aku ya ora iso tata krama, teges kuwi wis lumrah. Lah sing patut dicurigai iki Pakde Gatotkaca almarhum karo Pakde Antareja jenat. Merga Simbah Werkudara ora iso basa, ora iso tata krama, kok wong loro kuwi do iso basa. Coba engko gek ling nguruni wong liya, Mbah. Aku semelang e. Wah, caidan ora sah cangkeman, cerigis. Ya ora gelem cerigis. Ngopo aku dilairke barang to, Mbah? Aku ora gelem cerigis. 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 Ora gelem cerigis
Jayasanga wonten dawuh paman. Apa to sababe wondene? Aku nimbali kelawan para turas Pandhawa ya putu-putu Pandhawa. Wa penemban kados pundi? Yektine ngene. Wektu dina iki Yayi Prabu Kalimataya bakal lereh keprabon. Teges bakal mudhun saka dampar kencana negara Ngastina. Ternyatane Yayi Prabu Kalimataya ngrumangsani yen wis keladuk yuswa, keladuk sepuh. Mula negara Ngastina bakal dipasrahke ana ngarsane turase Pandhawa, ya kuwi atmajane Abimanyu Sawarga. Ya kuwi Sipari Kesit. Lajeng parang paduka penemban kados pundi? Parang paduka Kanjeng yang kados pundi? Tata-tata samata ing gati sawe gongdiri. Gandeng bakal ana gawe gedhen. Mula tak caluk supaya negara Ngastina tansah tentrem. Merga mesti seakeh trubusaning satru telik Mangindrajala, turase para Sata Kurawa ingkang tansah durung nrimakake marang patine wong atuwane. Parang paduka penemban kados pundi? Yen to ketemu turase Kurawa, nggih tak jaluk rangkulen supayane duweni tumindak kang becik supayane gelem sare. Nanging yen to wis wegah nampa warah sartane nampik pitutur becik, babar pisan Jayasanga sak putu-putu kabeh. Kepiye carane nggonmu bakal ngadili kawan para turasiku ingkang berguguk ngutawaton ora gelem nampa warah nampik pitutur becik. Nanging ndak jaluk aja nganti ana Rajapati turas Kurawa sing mbok pethuki kuwi aja ngasih mbok piloro, ngono ya. Jayasanga sartane putu-putu kabeh. Jumangkah anggara sesumbar mawa lindru bumi gonceng Gumaluthuk Kuntara keatok Wa penemban curiga nanta ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun ingkang putra mewah sangyanipun para wayah-wayah Pandhawa minjang menapa? Mangkate kapan, Mbah? Arep nganggo budalan napa ora? Gek budalane selok apa plindru? Wah, cah kentir ora ngerti laras, ora sasuk nyangkem. Kaya karepku ki ben dikira dalang ngerti laras ngono. Kamangka ya ming bluk. Jayasena, piye, Mbah? Nembang wonten kaning Purwadyabala, pelok apa slindro? Sak karepmu. Oh iya, nek ngono aku tak request pelok. Budalane Nyu Palapa. Kaki nembang Jayasena. Ya, Mbah. Kenjing bidal gumurung Sengkeng Astina Nagri Angkong ingkang Palakaswa Prabusananira Lir Surya Wedali Sengkeng Salanidya rasa madangi jagat tak munga pening sapucaing ukir ucing kok ya marep babang sumirat kening soroting surya megalan gunung-gunung
nyantol. Wah. Yo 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 yo. Ayo, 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 ayo.